Assalamualaikum lur dulur, sobat pecinta ilahi dimanapun berada. Gerake nggauta pemandange ati mung mring Gusti. Gong bagong gerake nggauta pemandange ati mung mring Gusti. Arikala nindakake salat ngaji nyambut gawe pemandange ati mung mring Gusti. Mbekteni wong tuwa, anak, bojo, keluarga, pemandange ati mung mring Gusti. Bayar zakat, poso wulan Ramadan, tindak kaji, pemandange ati mung mring Gusti. Tetulung mring sesama sesamining dumadi, berbuat baik pada sesama dan alam semesta. Pemandange ati mung mring Gusti. Ndakwahake agama ora ketang mung sak kalimah. Pemandange ati mung mring Gusti. Nindakake perintah ngedohi cegah. Pemandange ati mung mring Gusti. Kabeh gerake nggauta pemandange ati mung mring Gusti. Iku kabeh wis dadi laku saben dinane. Iya kang gerake nggauta pemandange ati mung mring Gusti. Rikalane ngadeg lungguh turun pemandange ati mung mring Gusti. Dalam diam dan dalam gerak sambil beraktivitas, bahkan sambil bekerja pun pemandange ati mung mring Gusti. Rikalane ndelokake angkasa raya, ana srengenge linang rembulan, planet, benda-benda langit, pemandange ati mung mring Gusti. Rikalane ndelokake segara, gunung, rimba raya, sekaing sato kewan, tumbuh-tumbuhan hayati, kang maneka warna, kang maneka rupa, pemandange ati mung mring Gusti. Rikalane ndelokake sakureping langit,
salumahing bumi saisine jagat gumelar pemandenge ati mung mring Gusti kuwasa ndika Gusti kula zikir eling paduka gong bagong garake gauta pemandenge ati mung mring Gusti kita hamung hanyekseni keindahannya Tuhan hamung hanyekseni keagungane Gusti Allah hamung hanyekseni maha wenange Gusti Allah kita hamung hanyekseni asmane sifate af'ale lan zat kang laisa kamitslihi sayun zat kang tan kena kinaya ngapa sobat pecinta ilahi ngaji tauhid ketuhanan beda ngibadah sing ngandhalake kekuatane diri karo ngibadah sing ngandhalake kekuatane Gusti Allah ngibadah kok isih kecampuran karo sakliyane Gusti Allah bakal kesel capek lelah ibadah sing leres-leres krana Allah Ta'ala bakal enjoy bahagia tidak membebani sobat pecinta ilahi sujud nilai tertinggi dalam hidup nilai tertinggi ya ruku sujud dan kemanapun engkau memandang hanya Allah sobat pecinta ilahi penuhi hati dengan Allah pikir dengan Allah pangrungu dengan Allah penuhi pandelenge dengan Allah pangrasane dengan Allah pangucape dengan Allah hati berzikir mengesahkan Tuhan ngakal pikire zikir mengesahkan Tuhan pangrungune zikir mengesahkan Tuhan pangrasane zikir mengesahkan Tuhan pandelenge zikir mengesahkan Tuhan pangucape zikir mengesahkan Tuhan kabeh jiwa raga kabeh badan sakujur panca ndriya yang bertauhid dari ujung rambut sampai ujung kaki zikir mengesahkan Tuhan
tan pegot, tan genggang, terus mandeng sawiji, terus manter ing Gusti Allah. Ia kang hidup menomorsatukan Tuhan di atas segala-galanya, tempat bersandar, tempat-tempat bergantung, lan marang pangeranira iku mligi dadiya tujuanira. Terus tonton terus semua video. Mbok menawa bisa nambahi kedalaman pemahaman menjadi manusia sadar bilah, manusia purna, menungso sing ora ana mung sak liyane Gusti Allah. Mohon maaf kalau ada tutur kata yang kurang berkenan di hati dulur-dulur semua. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.